Koncoku teko guys, ya Allah. Alhamdulillah koncoku dolan mampir bodoan. Bar kolamongan. Iya, bar kolamongan bu gone kancane to ke. Sip. Guys. Sik. Tak cemplung nih gini sik guys. Sik. Rindu siapa? Rindu bojone uang, bojone uang penak. Sik guys, sik. Oke, sik. Matang guys. Lawanku, sik. Tidak sotengnya guys, lono sik. Aku paten ono ya, Mbak. Iya. Aku tak nemoni teman-temanku dulu. Besti-bestiku wis teko. Besti! Silakan ke sini. Yo, Mbakku rene, masuk. Masuk, Mbak. Yo. Enek ki lho, terus yo jek repot ben ya. Yo wedok, iki mbokku telah wedok tenan. Wedok, Mbok? Wedok. Wedok gayan. Iki wedok. Dal lagi. Kondok. Mbok, ayo masuk. Monggo. Iki wedok. Wedok ya, Mbok. Sayang sik, ya Allah. Dulurku kalau durukan kafe bodo mampir, Mbok. Monggo, Pak. Iki bojone sampean. Iki. Monggo masuk. Oke, iki lo digelari klosok ini lo. Ya Allah, goni terah. Monggo Pak. Salaman sih. Nah, kiki ya wedok. Ki wedok, lanang. Monggo Pak. Lo, isi sini gini. Nyapo nih jopo. Sumu, dikak nih kipasnya. Aku lara. Lara apa? Pak, kini lungguhannya pak, kini. Ya, kini lungguh kini. Caca kini pasang limanggon kini mau dekore. Makanya sembrua buat gini. Lah gudangnya kono gak cukup ya. Kontrol ya. Kini mak, lungguh kini mak. Pesen, apa tak pesennya, apa mame? Jeluk mie apa bakso? Nang, sek. Bakso apa mie, mbak? Yuk. Kurang no kengko wong sak mene bani kok e. Tak menak ditukokne ae ndawarek enak. Tak tewapuk kengko. Heh. Iki mangan jarene goro-gorone opo? Wes moh aku gah yo ndak opo. Jarene goro-gorone opo? Apa? Lah awakmu kan obong-obong dupok. Eh kok mampir ku jajal jaluk dupok. Yo. Sing bidin apa obong dupok yo kowe iki lho, Mbak. Salat. Lah iya, pokoke iki lho Mbak lagi medun nganune, medun nganune ngene iki lho. Disyukuri wae sik. Apa bakso piro? Tak tewapuk. Oh. Mboten napa-napa. Wek tak kuwablek lho engko. Ndak bakso pami mbok wae. Ada-ada ki ndak cepet. Mie, mie ne piro? Ya, piye? Suarane kecepet to, Mbak? Ari tanggapane tidak ya. Ari. Sek. Sukses tenan anak itu. Sukses apa? Alhamdulillah. Ya ngono bersyukur. Ya alhamdulillah disyukuri. Drukane panasen koyo ngono. Ya disyukuri alhamdulillah. Rasakan ya Bu. Lho go dhuwur kok nyapa selalu ngisor. Cah. Sesuk aku petanggon. Aku mampir gone anu. Sopo? Ya kan Mbak Rin pandiku kae yo lali ras do mbok gawakno. Sopo? Sing ra payetan kae. Sopo? Sama diting Pak Jono. Pak Jono Mbak Lulu kok Pak Jono. Oh alah, Pak Jono iki biyen jare noko to. Sing ngomongnya Abah Kirun. Iki karo kadulure Mbak Joni Mbak. Oh. Dulur cer yo Mbak Lulu. Ora to yo to. Alah tak kok dulur cer. Walah. Sik baksone pira ndak tak ngono sik. Engko bar iki ngobrol guyon-guyon. Mbak, baksone mie ayam kabeh, bakso mie ya, mie bakso. Iso rasane bakso. Eh, kelesan kok jiro lu. 4, 5, 6. Wong pira to, 6? 7.
piro? Lha di sitake. Kita ngajengan nek sak walu. Heeh. Piro ta kabeh ta sito? Mbak, ngono mie ayam bakso pitu karo es. Es teh piro? Es jeruk apa es teh? Tak tuapuk engko. Alah, alah, alah. Tak kuwampleng. Ngombene rasa kurang es. Aja. Lah kok diganti cincin kuwi sapa nak ngombe es? Alah, alah, alah kok mau ayu. Es 5 apa piro ngono ben diombe? Ya tak gekne teh panas. Ayo, anggone apa kilo. Tak didei ayo rene. Ayo. Kuwi lho. Aku rokok-rokok. Apa ngebong dupa? Wis bar mbak nek bengi malam jemah. Apa penting sukses wong tujuane ya. Aku masak iki lho. Lah sak mene iki engko apa ya? Apa ya cukup masak sak mene. Masak apa? Masak rawon. Lah mang wis rawon nggone wiji. Lah iya, makane ganti acara iki kunjungan kanggo wong. Yo nang ngene iki malah enak. Yo dadi pangan, ku tapi mangan bakso karo misik. Lho, segone kur sak mene iki anak buahku dekor kayak anu. Jumbar apa nggo mbah-mbah? Mbok sebuke wi. Lho, masak kur sak ipet ngene lho. Lho, iki nek mangan mangan to sego lho. Yes, buka Bang Ustaz. Heeh. Ya ora apa-apa to, campur-campur mangane ya ora masalah. Ndelok ning ndi? Hah? Arep munggah. Arep munggah, munggah. Ya liwat kono to ndang munggah. Jus. Kim cacah bodoh prai lho sitoke masang dekor. Berarti ra peres ya Jainul ya. Yo ra tanya kok peres. Oh, su gitu ta. Berarti tak iso sik. Tak iso sik, Mbak. Atale pirang dino pirang sasi. Oh, su. Ayo kene. Munggah liwat kene lho kene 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 sa sadele digawa reget bersihan. Ki ki jane ya wis anu, ki sadele sapa? Sadele sapa ki? Ayo. Yo, mbok sadele japet. Aja wae. Bas lodruk kuwi. Diomongi kok e. Wis to direndahne ritak lodruk ora sah dianu. Direndahne ritak cerita. Tak. Ayo rene. Benoke 11. Benoke 11. Lah guys, guys, aku biyen iki cek belajar. Ya iya. Yo. Sopo ngira kaya ngene to? Iki gong iki ning kene. Sar, gonge perunggu kabeh cek ning kotak. Sesuk wae tanggapan diresiki. Ora peres berarti yo. Peres jere. Ya. Yeah. Cengkrek. Pancakan. Sing dhisik ero iso. Piye, Mbak? Sing dhisik ero iso lurus ning ngene. Lho, bisa to, Mbak iki? Ya karek dak to, tapi dak ngene iki to. Ya disyukuri ae. Iki iki bijak leren iki lho, padha masang dekor. Bu. Heh. Kubulis banget tadi. Hah? Ora panik kubulis. Lho, kubulis ta anak buahku. Kubulis to lho. Tek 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 dadi kok. Disyukuri ae. Manggone ning parkiran kono lho ya, ndak kono omahe. Maknan. Awakmu ki lho ben didandan rebet-rebet sik dendet. Wis ngene ya, Yen ya. Amin. Ibu sampe lakae. Iya, ancur. Anu to, he. Kowe duwe nang anu wonge duwe nomormu to, Ma? Jam 2. Wis kurang. Petong apa sik to? Petong apa iki, Rin? Rin, petong apa Rin kok gawe? Ganti tir. Siji wayahe nompo. Siji wayahe yaso. Lha wong bos lodruk kok ya. Lah bos tinggal nembeli sing ngamuke apa? Lah aku masuk arek-arek wong-wong wong berarti rugi sing nanggung ya. Lah iya. Iya to. Direwangi sampai utang-utang ban titik. Direwangi bang titik, bang titik. Lah yo ngene iki lho bos sing apik iki enek enek anak buwe duwe gayo diparani. Kok ngerti yo dadi anggota, bosmu direwangi. Miris. Ya tuh kok miris aku. Kan atek miris nemen iki. Bar koetan wis kapate miris nemen. Arek ngetan kok ora enak nggon iki piye. Manuhara aja ngisin-ngisin Bang Titil, soal kuwi kita nggo nembeli sing ngamuk. Sing ngisin-ngisin sapa? Kok mbok isin-isin aku ya isin. Lah sampean iki Bang Titil ciri, lah aku Bang Gedhi malahan. Berarti malah ngejori. Lah. Aku iso ngubetne kok. Lah diupet ning guri kuwi. Lah kon mumpuk nek disaur karo situr.
Lho. Kondisi tur sisil tak. Kacang. Pas. Kan duwe situr duwe sisil. Lah kaya gelem. Lah gelem ya. Manuara wis kok kan cabang oke aku kaya gek ludruk tok. Lah Manuara kan dadi duwe. Lah cabange dukun barang lho jarine. Teko ririn kuwi ning ndi? Rajane wi. Ceklek. Lemes ta. Iku lemes re. Nek ning kene iki ari rajane ngono iki. Iya ta? Karo babi. Baikan. Heeh. Dai. Ini kilo tidak ta. Dadi bos iki yang lutus saya Pak ya. Lah lutus sak rese-rese anak buah ben ayu-ayu payu didol kok. Mbokane nggo kurban nggo ganjel nyapu rese-rese yo ben. Oh ngono. Lah bos sok malah rese-rese mbok ya anak buahmu iki kok rese-rese. Wong nek ning batine sing duwe ya aku apa ya cacah ngono kuwi ya tak nyanyi dhewe. Oh alah. Ah, ala. Nek nang rusak sing nambeli ya aku. Ngono ya, Pak. Mosok kon anak buahku nambeli ya engko dipicis karo anak buahku no. Kene sing mlebu ya, Pak. Heeh, malah ragel mlebu soalé ngono lho. Ya ngene iki lho, Dik. Anak buahé dadi mantan nek sing duwe gawe barang ya moro. Dewi bos apik, lah anak buahé duwe gawe kok bosé gak moro ki terus piye? Kok kormal dada titip malan. Lah wong ki mangke ya oleh bang titil nggo nyumbang. Ngono. Iki lho dimantokne sok ben. Iki lho. Sing turu iki lho. Iya kesalah neh lho. Oh, iya cereng. Cereng. Iya. Eh, salah ganti. Biasane biasane nek galo ki mider ngono kok. Pedah montoran. Pedah montoran ki teko ndi-ndi? Iki anu lekas lekas ngajak glindi. Pipine lekas mentul iki awake ra garing yo. Masa, Mbak? Ya Allah. Soale anu brandis brandis ngono. Yo. Dia pusi ya. Kabar apa sih? Ora. Tak omongi lho Nu. Iya, Mbak. Nak goleke aja sing nom, besok nanti pegateng kok lara. Nak yo kok gliotak yo. Golek sak dhuwure dhewe ngono lho. Yo biyo. Sak dhuwure dhewe kere tuwek. Mbak nek ludrukan oke ya, Mbak? Lah iya nek kur trimo tuwek nek ludrukan aja. Yo aja tuwek, yo umurke pemanu sak dhuwure apa sing wis dudu dudu sak sare awake dhewe iki butuh jamu kok. Lho rasane wong wedok mau gandeng mesti rasane sing rasane stekan. Lho rungokno jamu iki brodok. Bayar retak gak apa-apa. Gak. Berkurban. Umum. Umum, Mbak, ngono iki san umum. Jadi wong seneng iki serasa memandang lah. Duit, Mbak. Lah. Berarti nah, duit mili kok tuwek setor yang sing nom. Lah. Cuman tai to nak. Tapi ya enak dari brodok iki yo, Mbak. Enak tenan. Ana mareksel. Wis koyo segan iki lho, seger pokoknya. Kayak David ya, Mbak. Lulululup. Enak segane to kok iso. Dimane David? Yo. Gurih ora. Adik iki nek oleh brondong ngono kaya-kaya adik iki bar ni panasan mari ngono ngunjuk es degan. Yo, seger tenan. Putih-putih iki sok. Gane kae lho nek kero. Yo. Engko sing penting kok aja lek. Sing penting kok aja lek diserokne karo kancane lho, Mbak. Malah tak kekno saiki. Oh, mbok kekno. Penting wong iki mulih gak mati yo. Usum santet. Hei, ora. Kualat to, Mbak? Dosa. Dosa karo karek Gusti Allah ngono. Ki nyantet to nek telah Gusti Allah urung maring ni ya. Lah, karek gak maring mati, gak mati. Lah, ya sing anggap apes sing ngono. Kok ya padha aku, Mbak? Ya iya. Aku ya ngono lho, Mbak. Aja ngono kuwi apa njogo. Wong ki ngunduh tandurane dhewe ngono. Aku langsung tak bong ni dupa 10. Ben ndang mandi. Sing kawi apa sing mare dosa, sing penting ade golek lenane ngono. Tajuk padha ae to kuwi. Asu asu. Ya padha ae. Iki aku gong tau rombok e kita aku. Lah ki anyaran baji anyaran iki. Nembit to. Mosok nggih mboten mani teng griyot. Kenangan to. Tonggone abai kok. Wis ngerti. Tak bisa golek jan salit. Lu tukang dipethokno. Iya ngerti. Jenengan kaya sing adik omah bae. Nggih, kancane Yahyo. Wahyo. Kancane Yahyo. Mbok cewek. Nggih, anggo inggi. Eh, majune kok ngene kok anggo inggi. Anggo inggi yen. Lho. Mosok tukang geragoti wong. Kan kene anu Surah Menggolo ya enek 7 tahun iki barin. Aku gak ro tau. Nene. Niki. Malah piye mlaku ta, Mbak? Lho. Banget. Menggos-menggos ya Allah, banget. Iki kancaku kok Ponorogo bar kok Lamongan. Nah, ya udah mak. Ya apa lu? Madang, Bu. Ikhlas pura. Gak ikhlas.
Engko nek gelem wae nek mbok omong-omongan mbok video isin aku mau ora tak pangan. Miris. Miris ora? Lah yo, Bu Manohara iki piye wong nyuguhi kok di video iki berarti yo padha karo wae. Engko jenggane wae di isin. Oh, lah yo. Isin ora ta, Mbok? Yo isin perkara mangan aja, gak aku. Aja Bu, kok nek terang niate sedako ikhlas lahir batin nek kaya panganan kancane aja video ras dipangan marke. Sing ngerti ki antarane awake dhewe karo Gusti Allah, ora ngene iki. Golek nilai golek Gusti Allah. Ketoke bar entuk kata-kata iki mong ketoke. Ceklek. Lah. Wis mbok dadi mambok. Wis komplit nasi ini. Wis gak video, gak video wis, gak video wis, guys. Ora apa-apa. Kok senengane iki golek omong. Dari pateni. Di video ora apa-apa, tar Yuda Saradi iki wong luwe kok. Sik tak maam sik ayo Mbak, maam. Ya Tuhan. Gak apa-apa wis video yo ben, tar Yuda Saradi. Sik tak ewangan ning gowo kok sak ne. Kae Pak Gandul mang mesti lain. Entar to, ndang maam ayo. Ndang mbok, ndang tekene mbok. Wis metong. Duh. Enek dinosaurus nang jebong ngok kira. Terawan yo enek dadi anu kok. Aku mangan gedang, aku seneng. Iya, Pak. Untuk njopo? Napa kan, Gus? Tak wangi nggo es ya, Bu. Kontake mobil listrik ning ndi? Mek pedal listrik. Kontakmu ning kono kuwi lho ketoke yo aku. Ndi? Ndi? Besar nih. Pak Min turu, Pak Min. Oke, kali ini saya mau masak-masak karo Mbak Ririn. Personal. Hah? Personal. Iya, personal. Salah sama personal. Gak apa-apa, TikTok wong ya. Personal sih. Ini loh, mudah-mudahan ini loh. Oke, bestie. Kita masak dulu sama Mbak Ririn. Masak ya, Mbak apa Ririn ini? Ya. Kita masak apa Mbak Ririn? Rawon. Rawon wis kelas. Wis yes, mateng yo. Masak apa iki? Rawon wis Mbak Ririn. Ungkep. Iya, iki lho bumbu, Mbak. Terus iki dibumbu. Iki mong brambang, bawang, lombok. Wis kabeh, guys. Lho. Kok diungkep langsung dicemplung, cemplung, cemplung, cemplung. Lagi nek ono. Wis. Engko mangan ana lho, Mbak. Ya. Mana Mbak? Gua ya tahu apa lo mbak Din. Ya panggang toh. Iya toh, Mbak. Warai tenteng nih kan panggangan itu tenteng nih. Nah, bukan ayam loh. Tapi wong lanang tak tenteng nih. Iya. Terus. Terus menon, Mbak. Sini, pin delok tok e. Oh, aku delok. Lungguh ning guriku karo rasan-rasan yo. Rasane sapa iki? Sapa ya, Mbak, sing delokan ya, Mbak. Ini iki, Mbak, ning omah iki nek kasihanu ya masak ini ki mangga nih selalu cari kegiatan pokoknya yo nek kan menang ya kita bisa tuh semut poni coba era apa apa tuh
Coba kan micin, Mbak. Gak ada pinter, Mbak. Marah goblok. Marah pinter. Kok marah goblok kayak Mbak Sandra? Yuk. Ini lada aku, Mbak. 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 Bi. Hukum. Kamu apa ya? Mbak Sandra kan di grup saiki. Grup apa? Trio ngombe-ngombe goblok. Ngono. Ngombe-ngombe banyu goblok. Micin, uyah. Mbak, uyah, Mbak. Lu udah Betty kok kami lagi mau? Apa? Betty. Enggak. Oh, alah. Titip. Salam untuk Betty ya. Oke. Nah, kita semua tahu. Apa, Mbak? Heh? Air. Air lu karo nggih. Sok mau? Mau. Cinta itu Kak Nur Pandu. Wis ngono ae, Mbak. Sebentar aja sih. Saya di setara sih kalau. Heh? Apa turung aku nek pokoknya sering rasane. Nggak ngerasa nih, iyalah. Kok ngendani nganu, ngendani mateng. Enggak lho, acang. Masa ini gue rasa deh. Kurang pedes-kurang, ini permainan pedes ini nyungi emong lanang ya, Mbak. Ya melotot si pele. Nah, hantu. Are njaluk apa nek kok turu tawon? Ora gumun, kuwi syuting-syuting anu tak njaluk apa nek? Aku ra njone HP kok dhewe mari mumet. Ora gumun. Are njaluk apa nek? Tawon, mangan wis ngoni. Mbok mi yo ditukokno basi aku kok olok-olok liwat HP perkara lak mangan aku yo ora gumun. Mari aku ra mudeng ning HP. Yo mudeng tok kene. Lho. Kene. Tak concong ki lho. Kene. Apa tau mbak piye? Kok inceng-inceng? Kalau jadi apa nih? Rada buku yang ini kia. Aku makannya dari dari dulu sih, mbak. Kena dulu tadi lah kayak ngistor. Yes guys. Pistol sak tekan nih, sampai. Iya, lon-lon. Terakhir balungan cilik kok. Boleh balungan. Balungan gede ya gajah kae. Lah. Wis kuwi Pak. Wis iki sesuk yo gede. Iya. Iya. Rene makane wong masak jare. Kuwi nek ngono gede sugih ora ono nyawang cilik. Nang ngalami rajuke yo mbek wong cilik. Lah awake dhewe kulino ngono ya, Mbak? Iya. Kulino nang kilo drukan kulino nang jambu kulino semo. Dadi nek wong wek-wek wong loro-loro kuwi kok ngerti ngene. Panganan nokeh yang kira-kira saya bingung. Wis siap dicemplungkan. Ya. Kalau semateng kalau. Kalau. Kok tahu? Sudah pasti. Sudah sayang banget. Pikir. Nah, kita kelewi kan. Enggak. Pejabatannya. Ayo, kita kok. Yuk, Mbak Didi bisa pinter loh asline. Ya pinter aku asline, yo kene petek gobloki. Yo. Yo jan-jan cita-cita dadi buruh to ri, yo melu apa jane ngono kowe kok. Kowe guru masak kok ngisin ya melu. Mencuri ilmu itu sedikit demi sedikit. Nek mencuri piye? Ya carane yo nyolong ilmu. Oke, copet. Gak tau kok kecis kok piye? Kecis kan iki yo saiki, Mbok. Ngomong. Heh? Ning ngomong. Kau coper seorang sumbut karo omonganmu. Kau ojo muni anu ae kowe mah. Bolak balik mau kok muni aku babu. Yo, yo kena ngono mau mencuri ilmu tapi ojo duwe semboyan babu kowe. Ya Allah. Jahat.
Muga-muga kaya Mbak Jainur ku yo ndongane kancane iso terjunjung. Amin. Sepeda ngene dhewe. Lah Ririn ki lho dijunjung Kak, dijunjung lan-lanan. Ben ini rumah ayah yo njogo junjung sik. Dinggo kurban sik wi. Oh ngono. Kok balik mlaku, Mak? Engko mlaku. Kok nak wis oleh ganti Ririn junjungan. Oh, nek junjung piye, Ririn? Diangkat ngene apa ra? Ngene. Terus dibuanteng. Eh, si wasek. Gak apa-apa mbak, itu kan malah kayak ngano garing-garing ngono mbak, seneng aku. Terus mateng. Yuk, yuk lancang. Terus guys. Tiba-tiba santan. Si bayi kecap, ngomong pendaran sisi. Mbak, aku tolong pokoknya anu, Mbak. Santen tukwa loro atau telu pisan kena dimasak-masak. Kita ngecek. Engko karo godhong bawang iki irisana ya. Engko tinggal mangan awake dhewe ya. Tak tutupi ngene ben empuk. Kalau ben rawon iki gak berasa nih, empuk apa ora? Dulu dirasak nih no gak malu heh apa heh setor nyapa toh kok jak mulai ki lah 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 kok set jilut nah aku rasa lain gini gimana besar aku gimana ngantuk motornya kereta gimana lu Ben motornya gue warna ini yo Ben gak bisa nih kok Ben tak bisa nih lo. Sek, gosek. Alah, gak ngurus gosek. Gosek. Amin. Amin, gosek. Mulai gosek.